nyekel mik kaya nyekel es krim kanyeben. Sapa? Iku jenenge wong sing sopan. Sopan ya sopan nyekel mik kok kaya roh es krim. Klamuti. Kok klamuti iki lho. Parian. Heeh, orek-orek pedhot. Gendinge orek-orek del. Orek-orek deli lho. Lah pedhot ora del iki kok mangsane. Weh, ya ampun, ya ampun. Gadis so. Gas desa iki piye lek? Napa no? Mertandakno iki ana Menapane? tarupe. Endi? Mosok kuwi taruh. Ngunduh mantu, Mas. Oh, ngunduh mantu sepasar. Sepasar. Separian gendinge rek-rek pedhot. Ha, Gentenan. Iya, gen ketok rukune kok. Sopo sih? Ape parian nek leren juguk. Iku kowe Sing no. juguk sapa? Iki ning gone sapa ngerti ra? Lho, Takok sing digawe iki sapa? ngapunten Ibu Pak sinten nggih? Guslan. Iku sini-sini asline. Ada sini-sini gene. Wong wis diomongi bolak-balik nek teko iki ndang jujuk sing duwe gawe kenalan. Apa kowe mang yo kenalan? Ora. Lah iya kok padha ae ngono kok. Tapi kan aku kenal. Sapa? Pak Guslan. Ah, ya ta. Pancen dikandani ibuke kok. Lah iya. Ya di Parian. parian dong. Pak Guslan sing pundi piantune? Pundi? Pakai kacamata? Wah, iya tak kira kuwi. Gaul, Dik. 2026 iki gaul. Dadi nggo Duwe kacamata. gawe iki nggo kacamata kudune. Wah, sampeyan aku duwe gawe apa helman kok. Dadi wong-wong gen roh kae sing duwe gawe songkok ora usum. Ora usum mesti buah yo nganggo sangka. Helm gen ketok modern. Heeh, Pak Guslan iki nganggo kacamata gen ketok. Wah, ya kae Pak Guslan. Lah iya, parian ndongakno. Dongakno. Lho, kowe kok gentenan kok. Iki aku sih apa kowe sih? Kowe, Pariane kok oyo-oyoan iki. aku raman yo ora dadeh. Nek rauman ra dadai lho. Lho ayo kok malah parian nek dinteni wong akeh. Kowe taku. Kowe. Ndongakno. Sing ora-ora. Lho, saiki piye ya Allah, ya Allah. Wong iki lho ngenteni parian kok. Nek aku nek kowe kok. Ngono kok oyo-oyoan iku lho kok. Mangan rambutan enak sekali. Bopok Gus lan banyak rejeki. Amin. Amin Allahumma. Iki lho, iki do ndelok apa? Lah wedi mbok uyuhi kok mulane iki mlayu. Kok rumangsane kok ya buak sak buak iki aja sembarangan. apane? Kok ning ngarepe ana cah cilik kok buak sak. Lah kurang jarang kok lele ya mang tak kira patok kok. Ya ketok ireng dure kok. Heeh. Ayo. Ngapuntene sing estri sinten, Mbah? Wih, gayane pendungane sing wedok. Sing estri sinten? Piye kok sel-sel. Ora senenge kowe. Malah aku disentake. Leles. Bu selelel, Bu selelel. Leles kok lah. Oh, lho. Leles apa selelel? Oh, leles. Leles. Leles oh. Ya ampun. Alah, ya Allah. Nandur kates. Endi? Ya nek nandur kates ya bongkor ana udan kok. Parian lho, Dik. Oh, parian oh. Nandur kates ning pinggir sumur Bu leles sepanjang umur. Yo ape. Yo. Yuk. Yuk. Oi. Oi. Oi.
pundi nggih? Elek donga iki elek asline. Atik elek gene. Atik ndongakno kemang piye? Panjang umur. Bu leles panjang umur. Lah kowe ndongakno panjang umur nek nganti wong ning donya iki entek karek dhewean terus karo sapa? Lah dah. Ndongakno kok ora pas iku lho. Maksude iki Panjang umur lah ndelalah kok karek dhewean gak celenga-celengo, gak duwe bola gara-gara kedawan umure. Gak ento. Donga ya sing pas, muga-muga umure cukup lak ngono. Bu leles panjang umur dawa apane Bu leles pundi to piyantune? Pundi Bu Leles? Sing pundi to? Kok kena mbok ketarani jebule nek wong kene mon. Piye? Anggere ana tamu lungguh mesti marani ambekane monggo. Monggo iku mesti sing duwe gawe. Alah aku tau roh monggo-monggo gak wong duwe gawe kok. Lah apa? Warung mangan. Iku kok masing ora-ora. Iya kok ya. Bu leles sing niku. Endi to? Kae lo mlebet kae lo. Oh alah. Duk goblok Sing kuwi lho. Sing ndi to? Ya ampun, lah wong duwe gawe tamune gak disapa. Banget senenge lho, Dik. Nyawang awak dhewe wong loro banget senenge tamu ning asik dinjarno. Lho, kuwi mertandane nek Bu Leles iki kena diarani rukun karo liya-liyane. Pancen bener. Rukun karo kiwa tengene ya karo tangga tanggane. Heeh, ya seneng kabudayaan. Urung bar iki mang entuke parikan diterusno. Heeh, terusno Trek gantian. tronton muatan beras muga sing nonton seger waras. Amin. Amin Allahumma. Ning nganti dimangan gonggo kowe ngene kono. Yuk. Aku nggumun wis to, Lek. Ora buah ora apa-apa ning kono gen gak dipangan tengu. Kok malah ning grumbul kono? Heh? Golek ning Menunggu. Kowe menunggu sapa? Lah dah. aku goting ngono kuwi kene. Mulane sing iki lho dirasani. Piye? Lagiane liwat ngguri panggung, nggon dandan, wih dagelane Glatri Budaya ketok ganteng-ganteng. Nggo klambi iki wireng iki. Wong didarani ganteng kok seneng. Ya bungah to, Dik. Hah, aja dadi wong ganteng ki dosane akeh. Kok dosane akeh? Oh, alah mulane kowe seneng darani Ya ganteng. seneng ya bangga wong ganteng kok. Nek aku yo emoh. Aja arani aku ganteng, wong ganteng ki ning neraka. Lah Dek, wong ganteng neraka iki. Wah, kowe ora ngerti kok. Wong ganteng dasare wis ketok raine apik, Heeh. cekelane dhuwit, Iya. atik disenengi wong wedok-wedok. Mesti seneng dolanan atine wong wedok, mlebune ning rum-ruman. Kuwi dosa apa ora? Ya dosa. Nek dosa mlebune Neraka. kok seneng darani ganteng, paling penak dadi wong elek. Wong elek cadangane. Swarga, wong elek swarga. Soale apa? Wong elek kuwi nek gak duwe dhuwit, wong wedok ngadoh, rai wis elek, dhuwit ora duwe, wong ngono kok urip barang dak dipateni ae. Kowe ngomongno ya Mas Temon, Piye? nek wong ganteng cadangane neraka, nek wong elek swarga. Swarga. Aku tak takon Mas Temon. Tak apa? Bapak Guslan iki ganteng apa elek piyayine? Sapa? Guslan Guslan iki sapa? kae sing duwe gawe. Lho, ya tak kok Bu Leles. Kudune ya dijawab kowe. Pak Guslan ganteng napa elek Bu Leles? Lho, berarti ndongakno ning kono. Sing ngomong kono ra aku kok. Berarti mbok dongakno kaya aku. Ora, aku ora ngomong piye-piye. Lah ngandakno sing ganteng cadangane neraka, sing elek swarga. Loh, lah tapi kan uga teko Pak Guslan to iki wongane wong loro. Wong loro aku saiki takon. Piye? Pak Guslan iki ganteng apa elek? Piye cah? Engko aku ngomong elek gak dibayar. Engko aku ngomong ganteng ndongakno elek. Yo. Pak Guslan, Pak. Pak Guslan iki aku dhewe yo gumun kok. Menawa ganteng. Lho kok menawa iki lho, ya sok atimu mbok sawang iki ganteng apa elek kok menawa. Ganteng nyatane Bu Leles gelem kok. Berarti kowe ndongakno kaya aku, Dik. Piye? Mlebu neraka. Loh, sing kandha sapa?
Tapi Pak Guslan iki mlebu ning swarga. Lho jaremu sing ganteng neraka lho. Lho lah wong iki ndelok-ndelok to. Wong Pak Guslan iki ganteng gelem sedekah. Masih ora wujude dhuwit ning sedekah wujuding rasa. Rasa seneng nyenengno karo tanggane nekano ketoprak Gilar Tribudaya. Ngono. Berarti sedekah. Sedekah mulane wong sing gelem nyenengno marang liyan, nglegakno atine wong liya. Pancen bener. Kuwi swarga, Dik. Kena digugu omonganmu. Yo kenek. Lho wong iki kudune nyontoh. Sapa wae sapa sing nyenengno wong akeh cadangane. Swarga. Aku takon neh Mas Temo. Apa? Kowe ro begenggek apa ora? Ada tekan begenggek iki saiki. Piye? Lah Urusane apa begenggek? Lah iku nyenengno wong akeh apa ora? Kadang kalau bojone wong ya disenengno. Lho, iya. Lah iya, iku cadangan neraka apa swarga? Lah begenggek nyenengno. Rupane piye? Ana sing ijo, ana sing abang pokoke. Lah, iya. Lah iki iku nyenengno wong akeh apa ora? Ya nyenengno wong akeh. Mlebune. Oh, ngene lho, Dik. Kuwi mlebu nang neraka iki mergo ndekne iki njaluk pamrih. Wow. Dadi sapa wae sapa sing nyenengno wong akeh nganggo pamrih berarti kuwi mlebune ning neraka. Teman, piye? Kowe saka Blora tekan kene iki lah apa, Dik? Lah aku yo ndagelno. Ndagel nyenengno warga kene apa ora? Ya tuju aku iki nyenengno ben padha berbahagia. Nyenengno karo dulure Pak Guslan. Iya. Umpama engko ora dibayar Pak Trimo ngono piye? Ya bangeten wong aku rene yo nganggo biaya. Berarti neraka kowe, Dik. Lho maksudem piye? Elek lah neraka berarti. Maksudem piye kok neraka? Berarti sapa wae sapa sing nyenengno wong akeh nganggo pamrih cadangane. Neraka. Berarti ku ya neraka. Kok iso? Lah jaremu kowe bar nyenengno wong akeh nganggo pamrih lho, Dik. Guyokno wong akeh nganggo pamrih lho, Dik. Pamrih apa? Dhuwit ngono kok. Lah aku ngono kuwi ora tak nggo dhewe kok. Rambokku dhewe. Lah aku mergawe ngene iki dhuwit ora patek penting. Sing penting aku iso rawuh iso nyenengno wong akeh. Dhuwit omah iki langsung tak dum, tak sedekahno. Mbok kekno sapa, Mas? Lho paling ora yo yatim piatu ngono kuwi ya. Ra nyono ra ngira nek di contoh-contoh sing apik. Mulane wong iki kudu gelem sedekah. Mengko esuk nek entuk bayaran kanggone Pak Trimo. Tak dum paro. Mbok dum paro mbok kekno yatim. Yatim piatu. Mbok tekekne yayasan. Ora kadoan. Ning pondok. Pondok nggonku ra ono. Lah yatim piatu sapa? Mbokku. Mbokku iki pakane mbokane wis mati, dadi tekno mbokku dhewe. Nek iku ora yatim piatu, Dik. Lha apa? Yatim gerang. Gerang dasmu kono. Lemboke dhewe yatim piatu iku jenenge iku sedekah. Mulane donga sing apik kabeh dongakno mantene Mas Egar dalam Mbak Umi. Ha, dongamu piye sing apik? Lho, siji ae rasa kakek nek wong manten iki dongane mung siji sing paling penting. Apa, Mas? Ora pegatan. Lho. Wis cukup kuwi. Dongamu kok sithik men lho. Sithik nang kan ya ketok nyata. Heeh. Sing digoleki wong omah-omah iki apa to? Ora pegatan nek masalah sandungan iki ibarat wong mlaku iki wis biasa. Wow. Nek lara diobati, nek tiba ditangekno, ngono. Mulane Mbak Egar lho. Mbak Umi gitu. Kalian Mbak Egar. Mas Egar kok Mbak Egar mbok wolak-walik. Mas Egar kali Mbak Umi. Ngantene sing pundi to aku gen gak bingung. Mas Egar ya to karo Mbak Umi. Lah, iki iso diarani manten anyar. Wong tresno iki aja mung anyare ning sinau apa kurange. Ngono. Mulane boyo kok aku ngene iki nasih aku bojoku iki karo aku wis omah-omah nganti pirang-pirang ngatus taun. pirang tahun, Dik? 12 taun. Aku ora tau tukaran tanggoku kok do krungu. Aja nganti wadi diketokno. Apik berarti, Mas. Ora tau tukar padu karo bojomu. Rungokno. Tukaran karo bojo iki aja nganti tangga-tangga krungu. Sing mbok kon rungokno sapa? Lho, aja nganti krungu kok sing mbok ngrungokno sapa? Lho, kaya mulane tukaran lagi lon-lon nang omah. kok iso lho? Iso aku. Jenenge wong tukaran iki emosi tetep omongane banter. Alah kowe ngerti dhewe to, bojoku ya cerewet, omongane ya banter. Iya. Ning aku ndek cara. Carane Wong wedok iki piye carane ambriye nek omongane elon. Oh gak banter, tangga ora krungu, wong tuwa gak ngrungokno. Carane piye gen dirungokno Mas Egar kali Wong Mbak wedok Umi? nek kira-kira lambene ape cerewet cekel tangane lebok nang jero kamar.
Apa? Lho rong bar lah ngomong. Saiki ge ngomong sik kok diapakno aku lah yo mikirku merinding awakku ngasih adem anyep kok. Dicekel tangane lebokno kamar. Otomatis wong wedok iki mesti muring-muring gara-gara iki emosine meluap. Nah, sadurunge wong wedok iki lambene mengo, ya toh? Heeh. Kuwi ndang maju. Jelek. Wong aku ora ngomong kok iso au-au. Lah lambene kon maju lho, Mas. Maju wong ha. Wong wedok lambene sadurunge mengo ndang maju. Nah. Kon terus madhep. Mbak Umi aduh. Mbak Umi kan maju. Bocah iki piye ya iki? Wah aku lurung berak ngomong. Dirungokno Mbak Umi lho jarene nek ame muring-muring tangane cekel lebokno kamar terus adepi ngono. Adepi Saurunge lambene kok tetet-tuet nyedak tekek ngene. Mesti suarane ora metu. kowe ya dikum sak kathok-kathok mlemon. Lah kenapa? Lah mbok tekek kok nek kedadian mati. Lho kok iso mati? Lah mbok tekek. Delok nekeke sing ditekek apa? Sing ditekek apa? Oh, kuwi ngono le contoh-contoh sing elek ngono kuwi. Sing ditekeki tekek kok atine, dipetek aja nganti nesu, aja nganti tukaran kuwi nganti wong tua melok krungu. Cukup wong loro sing ngebarno. Nek jenenge masalah omah-omah kuwi mung wong loro sing lakoni, sing kena diarani nek diarani wong liya iki isone mung keplok mergo seneng. Nek ana wong sing susah, mulane wong omah-omah iku gampang-gampang angel. Ya ya ta. Ning kene awak dhewe wektune mung sithik. Mari metune dalu. Lah, ya ya kuwi to. Diaturke sing kepenak tetembangan. Iki awak dhewe ya disyuting karo walah saiki dadi dulur lanange. Wis ngetutno awak dhewe terus saiki. Media Tama. Jernih sekali. Atur suwun. Heeh. Pira tanggapane, Lek? Si Media Tama iki anggere mbok cawisi mirong kerdus ngene do budal dhewe. Ayo, iki mumpung komplit. Nah, kae ning kono ana orjene, ya ana gamelane. Aku mesakno karo dulur-dulurku sing ning kene. Iya direwangi ndodok ning ketelan ngono ku nek ana kala jengking asek dintop ngono Lah aku kok kala jengking. Aku iki mir-mirku gak kala jengking. Apa? Lah nek ana tunggak tebu, delek ngono. Pai. Iya jajal. Piye iki lho gak sik kacamatanan iki lho piye omongé. Iku ora mang jelas. Iku mang goleki aku. Sapa Mas? Kacamatanan Iki. Wah aku pendulen. Masa iya? Aku ndelik. Tenan ta ora? Alah sumpah lho. Aku ning kene digoleki terus. Aku terus Sebabe apa kok goleki kowe? Sebabe apa kok goleki kowe? tak colong duwike. Sakunake. Yo perkara ngono. Ayo diaturi Mas. Nuwun sewu ngersake tembang napa? Ayo mumpung isih ana wektune. Apa duet kali kula yo. Ayo duet yo, ayo. Wis rene duet wis tak live streaming ning Media Tama. Gaya amape duet. Ora apa-apa, ya wis ning kono lah, lagune apa? Lagune apa Ramudeng Sisan? Ora, sreng ngene aku marah-marah. Apa-apa nyanyi apa? Duet apa? Anu lagu sing anyar wis mudeng murung sing viral. Terus. Apa? Negorange nyidam pentol. Walah lagune wong wedok tok, wong wedok tok. Ketawa nang tanggung jawab. Wedoke kowe? Iya. Aku wis nyidam pentol. Wong Oh, lagune wong kene kawuk-kawuk diputer. Tidak nyanyi kok mah mutah iki lho. Ayo. Lho ora ngono bocah cilik-cilik oleh ndelok koyo masame ku kethek-kethekan piye? Oleh ngliling kok. Kowe didelok wong cilik-cilik lho. Tidak nyanyi malah mutah. Nyidam pentol kowe nyanyi. Ayo kene, tak wek pik. Lho penak to? Ayo gage tak pentolku lho. Apa kowe yo duwe? Pon duwe no. Sing ndi, Dek? Pentolku. Ayo ndang rene iki kadung tak puter. Gage ah. Ya dalah. Wasik. Ngedulur tenan, Mas. Joget. Lanang wedok joget.
ladalah ladalah rakajen blas dagelan dina iki aduh ladalah joget heeh saya karo ngenteni Kang Min heeh joget bareng ya adik-adik wis iki nyanyi kok guyu terus iya iku lagi digoleki kok main mbok seneni terus oh diparani Big Boss lho Bu Lalas yuk ikut goyang Bu Lalas yuk dari Bu Lalas kan ndur panggung ayo gage Ayo, Lek. yang joget ning kene kok nyanyi koyo wong pacaran lagi lho instrukture bojoku meteng telung wulan jarene kene nyidan jalukane kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan Iki mono perbuatanmu mas Motorku cilik mbok gawe lemu Kowe seneng godai wong turu Radiwai kowe jare nesu sing ayu dhewe aku ora krungu kowe cak ayu bojoku sing ayu dhewe Dewe Bentang ngomongno apa sing mok kepingini bentang tak turuti Sing tak pingini Sing gampang-gampang keturutan apa jajal ngomong Aku pengen pentol Sing ono endeke Aku pengen pentol Sing ono emine Aku pengen pentol endek Sing double emine kowe pengen pentol de sing domine kowe pengen pentol sing akeh mine sing akeh endoke Dinar Sri Budaya Dino Audio bojoku meden telung wulan dina ninggal jalene nyidam keturutan iki nyidam apa kesempatan Iki mono perbuatanmu piye mas Dek Wetenku cilik mbok gawe lemu kowe nak sing lemu lho Kowe Dek seneng gugai wong turu Ngono wae kowe jare nesu ora kok Dek yo wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe Dewe ndang ngomong apa sing mbok karepno gendang tak turuti Sing tak pingini Sing gampang-gampang Janjiku tuh keturutan kowe pengen Sing ono endeke mas
double endoke. Rungokno Dik, kowe pengen pentol. Sing ana endoke Mas, Kowe pengen pentol. sing double endoke. Kowe pengen pentol endok. Sing oke emine. Pentol. Kowe pengen pentol. Kowe pengen pentol endok. Sing akeh emine. Kowe pengen pentol Sing akeh endoke. ndok umong siji. Kowe pengen Ndok Sing akeh duwike. kowe pengen pentol. Sing akeh duwike. Kowe pengen pentol. Sing akeh emase. Kowe pengen pentol. Sing akeh tegale. Aduh, nganti orjonku kedudul limang piye. Wis mbok jerit ngono kaget-kageti wong. Kono lho pentole sik pengen aki. Lagi pengen telu kowe. Nek benek kono wis los. Heeh. Wis kadung mbok gawa mikir ilang larang lho kuwi. Kadung mbok anu nuwun sewu tontonane kalih nggih. Toprak wedok karo toprak lanang. Iki dhewe-dhewe. Kene ra bayaran kok, Bro. Loh. Bayaran sampean, Bro. Ngene lho nek pengen bayaran yo piye carane. Lah piye? Nyanyi neh. Lho lha kowe sing njaluk dhewe kok nyeneni wong. Aku pengen pentol. Yo, apa neh? Ayo pisan kas. Ndang, ayo nyanyi apa? Apa sing anyar? Iya. Anu Sumanding. Gak roh aku. Lho lagu anyar gak ero. Kawak. Kawak apa? Tulsena. Ola elek. Ora ero kabeh. Sedengan, ngono lagu sing sedengan. Apa lek? Anu kasunyatan ora rone. Ya wis. Kok kasunyatane bro diputer. Waduh. Awak dhewe awan iki seneng tenan kok ya. Sembah nuwun nggih Pak. Wah, tenan nuwun sewu. Niki kadang-kadang saking dusun pundi, Mas? Dusun pundi? Kadang-kadang saking dusun Kroyo. Dan tenan wong-wongane kabeh ngerti dhewe grapyak semanak nyedulurke. Insyaallah sok dina-dina liyane iso malah sumrambah ning desa kene. Ayo to. Wonten kasunyatan diputer. Ya. Sing joget sing tenan tapi sing rapi. Dino Audio, terima kasih. Media Tama. Multimedia juga terima kasih dari teman-teman sudah hadir. Kita hadir kembali. Gilar Tribudaya. Lah iki lho joget iki lho. Oh, asik. Ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Ngampuranen aku yen ninggal kesliramu, nanging atiku duwekmu.
Gilar Tribudaya. Asik. Kita goyang tipis-tipis yuk. Ayo adik kecil yuk. Sekop-sekopnya mana yuk? Ketoprak kok kayak cah dolanan ngene. Delok ah malah ngomong anake Lah wong-wong. piye kaya wong momong malah diragem jongok kok. Iya, iya, iya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ayo deh. Ngapuranen Asoy. tinggal kesliramu. Yo. Ah. Nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa panyunanmu. Muga kowe enggal entuk gantiku. Sakno deh. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasan ning kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Ayo deh. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya. Iku nggonku. Lali bro, Yen kowe mesti mesti bisa ngalehake aku sumanding wong liya. aku lan kowe kepisahake tresno. Pon bro, grogi aku bro nyanyi mbek kowe terus terang. Karo aku grogi. Iya. Kowe grogi aku teko omah mengkeret kok, Dek. Lah piye ning kono nek dikandakno bojoku piye jajal? Dalah anake kok, Mon. Piye? Jebol kowe duwe anak. Lah, Anake telu bro, Mas Sam piye? Dek kenapa kowe kok ngaku isih prawu? Wis kadung jero anggonku tresno marang siramu. Kok malah mau gawe tatu koyo ini? Jangkrik tenan. Bangsane. Sampun nggih. Matur sembah nuwun. Kok neh iku lho jam piro? Ngobengi neh rene ya, kabeh ya. Kok ngeki kudune aku sing dikeki le, Cah. Temon, piye? bocah-bocah iki urusan Apa? lek kei le. Lek kei ke janji apa karo bocah cilik-cilik. Aku mau ngomong piye jajal? Yo sik lungguh sing apik, lungguh sing apik ning kono. Lah, lungguh bar sing apik, lungguh cil bocil. Ngono lah, lungguh ning ngarep mau aku ning ngguri ning ngarep. Ha, jujur, sing apik kabeh ngene. Ha, lungguh sing adem rono cuma adem rene. Madem mengarep kabeh sing ora madem mengarep ora dikai. Madem mengarep kabeh. Lungguh sampe. Madem mengarep kabeh. Matur suwun mengken dalu dibacotke nyuwun pangapunten nek enten klerune. Bu, tetep bro.